kanggo sawetara wektu aja bali marang Dandang Mangkuri Durga. Sing reh nangkong mangsut narimeng kalbu budine keng den bawani penganing Jasukarila. Aduh paman Pukulun, paduka Pukulun badhe tedhak dhateng pundi? Wah, aku ngerti jroning rasamu kang mbok gembol aku melu kowe Kaginarada. Kula nderek paduka Pukulun. Aku melu nang omah ya ngapa? Ngenteni iwak ijik sesuk. Ora kadha kemruyuk iki ngapa to iki? Kamajaya Bayu Mahadewa lan kowe Yamadipati. Mindah badhe kados menapa risaking kawontenan Junggring Saloka menika. Menawi paduka paman Pukulun tumunten jengkar saking Junggring Saloka. Wis ana tandha-tandha kahanan iki saya panas. Dateng pundi kewala puruk paduka kula badhe miring paduka Pukulun. Aku ya melu Pukulun. Kok sik to melu kena nanging kudu cetha perkarane. Merga yen to kowe mung nganut abuing tawon kambu tegese, anut grubyuk ora weruh rembug. Tibaning padha kowe mengko bakal kelangan. Aku lila ngurbanake dewa. Ngurbanake klungguhanku minangka dewa kayangan. Watone aku melu garising bebener. Semanten ugi kula mangertos sinten sejatosipun Pukulun Bathara Kaneka Putra. Raka, kowe wis dawuh iki piye ta? Mangko nyatane aku ora weruh liyane dewa papat Kamajaya, Bayu Mahadewa lan Yamadipati sing melu aku. Ora wurunga mesti ana dewa liya sing padha srek atine. Awit ora kabeh para dewa kuwi angen-angen kang kababar ning gagasane kaya sira kabeh. Najan menapa kewala ingkang badhe kateman kula mboten badhe selak. Nanging kula nderek paduka Pukulun.
Tumore tunggal kagiri-giri kenyokro magala Surawati iya ana apa yen pangapunten Paduka Pukulun sampun jengkar saking kayangan sing ngakon sapa karepmu dhewe apa ana sing kongkon sanget panyunipun ingkang putra Paduka Pukulun keparenga tetunggilan kalian para dewa emah aku lagi wegah saiki emah ya emah kowe aja meksa rasaku meka tak sawang saka netra pramana jati ki mengko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan ngerti nanging kados pundi malih jer Paduka kami tuwaning dewa wis ora dadi kami tuwa ora pathen aku mah kumpul karo bab-bab ingkang bakale marake gendra mula aku tak nyingkir saka sawetara ya kowe bali ya jedhekne rasa setya lan bektimu menyang sesanggeman lan bektenana wong tuamu Adi Pramesti Guru yen pangapunten kula kaparingan Purbawasesa piye Paduka Pukulun ketah wangsul saking tangan kula wah dalah itu karepe dhewe Yata laruta saking yudha sang guru kula yen kang utusa wah barat Kakang Kumajaya arep apa Yayi Suropati aja meksa rasane paman Pukulun mbuh redhet aja melu celeng boten kebolaten yen kowe meksa rasane paman Pukulun mungsuhmu Dewa Cakra Kembang wah ngajak tarung padha dewa apa abang sing bener tak eloni mbuh bener mbuh luput sing dadi bukti lan nyatane Moyo nang sepi nyimpen wonging
Wah. Ayo. Ah. Mahadewa, kowe bali yo. Minggat saka kene. Hut. Hut. Hai. Hai. Hut. Ah. Hut. What? What? Ah. What? Ah. Go. Hai. Go. Go. Ah. Oi. Ramene kaya ngene. Dewa nggone dhuwur kok. Pirang-pirang dina iki kok geger wae. Apa ning dewa kok do antem-anteman. Wah.
Jane do kepiye nalare kuwi? Angel kendangane. Nek sing ngendang mudeng kuwi wong soran. Bargong ya gek cek-cek-cek. Kowe melu kono apa melu kene ro? Kowe tak tari sisan kowe. Kowe melu abang putih apa? Apa melu Pukulo Narada? Nek melu kok kowe ora entuk apa-apa. Nek aku melu pukulan Bathara Guru, aku isih tetep dadi dewa. Oh, lah wong kowe dadi dewa mung nggugu karepmu dhewe. Nek ngono kowe adep-adepan karo aku. Dulur lanang tunggal wadah, padha-padha anak Bathara Ismaya. Awune tuaku, gedene gedhe aku. Mungsuh karo kowe. Timun karo duren diglundung ana remuk. Aku mbok kira aku wedi karo kowe. Apa rumangsamu nek wis dadi dewa ki ngene iki? Ora ajeg. Dadi apa rumangsamu nek aku nek wis dewa kowe dewa kuwi sakjeke urip aku karo kowe kanca ngono. Ora. Kanca iso dadi mungsuh. Nah, bener kuwi. Ngono kuwi. Ora kok aja dindek kringete ndak asat. Ayo kendhi toyat memang. Ing kene marganing patimu. Nah, ngono. Ngajak cara piye? Gambange muni, sitere muni. Apa yo sampake disindeni. Kenek ae. Rek manis Rek manis tigan kalih tandha priya. Cangkeme menengo. Awas. Ya, cara kulonan iki. Iki nek ngene iki kudu ngenteni nek cara Klaten ora gelem ngantem kudu pas kempul apa kong. Nah, nek ora dalang gendeng ya kudu ngenteni. Nah, ngono kuwi. Didamu sik.
Ayo bare jam 6 no. Ora apa-apa kono ki nek jam 5 agek kutut manggung. Duwe tangane angel. Gawe wirang Dewa Ragna kanggo patuladan sebelah barat mbuh tibamu. Tambuh sotaninggali hanggendong wigena kasebut mendung angen dalu kayangan swarga kahana peteng ali mengan sinut pedhot kemelut panawang netra doh kang tinuju kapantok urut Cakrawala sang Bathara Budawaka ginilet ing rudatin maksih kemruwung mungguing karnanira nenggih sabdanira Sang Rama Sang Hyang Jagat Giripati gagap gragapan dupi mulat suwani ringking putra kekalih lila legawa ing triya agung denya paring dana engke ganjar saben dina
li re kang polaksana ana tebu pangandika Rama Pukulun sanget boten nginten bilih saking katepian kawis tingal rengu semuning pasuryan paduka Kanjeng Rama kaparenga putra paduka cumadong dawuh Rama Hong ilahing awit namastu namasidang kaki Arjuna lan sira Nini Betari kula wonten pangandika ngadhawuh Rama wonten adhawuh Rama Pukulun anakku nggih anakku setemene aku mangsa bombong lan bungah mula kabejane wong urip omah-omah iku ora marga kahanan ingkang sarwa turah ing atase wong bebojoan ya wong jejodohan mlarat apa sugih dudu dasar kanggo nggayuh kabejangan katentreman jer wis padha nyumurupi yen tobat kuwi mung gumantung ana ing rasa panarimane awit kahanan lair kuwi bisa binudi sak titahe aja nganti ngangsa mula yen ora kedunungan rasa sabar yektine bakal bisa owah gingsir sira Janaka kang kulina urip ana ing Mercapada tinemuni samengko sira mapan ing kayangan swarga dahana nglungguhi klasa gumelar umum kanikmatan kamulyan ingkang tanpa ana watese kaki semono mau pun bapa mung ngelikake malang sira muga-muga tak sesuwun anggonira bebojoan kelawan anakku wadon ing besok tumetes sing wijinira bakal mbabar mesti kaning titah mugi-mugi dawuh paduka saged anetesi Rama Pukulun inggih Rama namung kewala kados nyuraos salebeting manah kula lenggah paduka Kanjeng Rama Pukulun ingkang beneh lan padatan Rama titi mangsa iki sejatine ulun kepengin ngudari gembolaning rasa ingkang rasaku mau kudu tak gambuhake kelawan kahanan mula luwih dhisik tatanan atimu Janaka ulun kepengin paring sabda marang sira ulun nuwun inggih nadan to ulun wis nyumurupi sepira to gedhening rasa katresnanmu marang anakku wadon ini Betari Desanala nanging ngelingi lamun to sira jinejer dadi satriyaning jagat ingkang pakaryan lan darmanira memayu hayuning jagat ngreksa marang karahayon lamun to nganti kepati nggonira katrem mapan ana ing kaiwangan ngarga dahana kene doh nyono cerak nyono tinarka lawun panjenengan ulun kelawan Nini Betari Desanala dadi jalaran ing sarta dadi srana nggonira lali marang jejibaning kasatriyanira mula kang sapa iku maragake limbangen kongsi lembut saringen sing bening tuna miwah bebateni tumrap darmaning kasatriyan kagi
Latmara Sang Arjuna Munira kamanungsan kaserpan tingkahing mungsuh niran padha kadang Rama Pukulun ngaturaken genging panuning keng tanpa pepindhan sabda paduka ingkang rumentah dumateng mantu paduka pun permadi sampun tanggap greget osik ing raos kula menggah anggen kula nampi dawuh pangandika paduka Kanjeng Rama kaparenga eca lenggah miwah kula titip ingkang putra Yayi Betari kula wangsul Martapada mangkana kingken lir manguswa kang layon kenyolang memanise wadananira layu melku cemrah maratani marang sariranipun Pangandika paduka ingkang jumawah dhateng Pangeran Arjuna mahanani mesguling raos pangraosipun kenging menapa paduka kuwi andhawahaken dawuh pangandikan ingkang kados mekaten mungko sekawit paduka paring panjurung miwah pangestu anggen kula mangguh kabejan salebeting bebrayan kula menapa inggih namung badhe pepes gumpes dumugi wekdal menika lajeng badhe kados pundi malih benjang wiyos ingkang wayah wijinipun pamartya Pandhawa ingkang mapan wonten ing kandhutan kula Rama anakku nggih Nini Dewi ulun nganti ora bisa ngucap kaya mledak-mledako penajaku kula mboten pitaya bilih pangandikan ingkang mekaten dhateng Pangeran Arjuna kala wau tuwuh saking penggalih paduka piyambak Rama ingkang yang sanjang jagat Giripati menawi mekaten jagat menika badhe urip mboten tarimah raos sing manah kula badhe sowan Kanjeng Eyang Pukulun Risanawa Dewan Kara
kingken ler manguswa kang layon Tanyang kang memanise wadananira layu kumbaku cemerah maratani marang sariranipun syukur mangayu bagya sekedhi jumurung wayah ulun kita nini Betari ingkang wis ngabiyantara mangke rumiyin eyang Paduka minangka sesembaning para Jawata Paduka minangka pangayoming titah mesti kewala Paduka ugi ngayomi dhateng wayah Paduka ing swarga dahana iya sira bakal ulun dadekake geneping Hapsari Linggut Bawa lan sumrupa ulun wis dawuh kelawan Ramanira Kaki Bathara Budawaka tumraping lalakon iki ulun pundhut sira tanggap marang kahanan iki inggih namung garwa menika menapa ingkang nami garwa menika menapa iku rong pribadi ingkang wis ditunggalake dadi sakbadan loro-lorone darbyancasing urip ingkang wis ditunggalake mula sinebut garwa sigaraning jiwa menawi putra iku woh ing katresnan ya woh Jatukrama wujud woh sesambunganing Rama lan ibune rehning menungsa iku titah ingkang sifat kewadakan lan kajiwan apa dene kasukman mula nggone dadi menungsa sakwutuhe ora mung andon tresnaning lair nanging uga andon tresnaning batin kanthi rasa sih sinian yen to wong tuwane sakloron andon rasa sih sinian lair lan batine sayekti babaring putra bakal ambabar rahayu paran margi ingkang anjog dhateng karahayon menawi namung pokok dumugi semanten bebrayan kula awit nampi dawuh saking Paduka Kanjeng Eyang Istining tekad kula sampun prasetya mboten badhe kaping kalih anggen kula mangun bebrayan nemungaken bekti kula dhateng Pangeran Arjuna ingkang mekaten inggih sejatosipun namung Paduka sesembaning dewa Kanjeng Eyang Pukulun Sang Hyang Jagat Kiripit Kirinata ingkang kepareng ambibrah gesang kula samugawe ingkang badhe dumados tumrap lelampan kula badhe kula aturaken sawetahipun dhateng Paduka Kanjeng Eyang samar pamoring suksma sinuksmaya winayeng asepi ininten tolonging kalbu pambukaning marono sawage selikur dina Dresana wonten dawuh Sang Hyang Pramuni ora kleru panyawangmu wonten wigatos menapa Pukulun yektine waleh-waleh apa pamurbaning lelakon iki wis ana asta ulun sayektine
sira bakal didadekake geneping Apsari Linggot Bawa iku mung samudana. Yektine sawise sira wis pisah kelawan Panengah Pandhawa jati-jatine sira bakal ulun dhawuhake kelawan Atmaja uluning Tunggul Malaya Kaki Prabu Dewasrani. Gatri sanggabrang rinangkul ginempit-gempit kesangretnaning bawana ukulun tresna sejati menika tresna ingkang tanpa pinarintah. Menawi tresna tata krami menika winates namung wonten ing srawung, menawi tresna lelamisan menika andarbeni melek pamrih lan suprih. Tumraping tresna katresnan menika mbetahaken kapercayan dipun lambari manteping manah gegaranipun namung kencenging tekad. Babar pisan mboten wonten ceceking raos setya kula dhateng ingkang putra ing Tunggul Malaya. Tanceping tekad kula namung dhateng Panengah Pandhawa arep golek sing rega pira kowe nampik Dewasrani. Dedet limengan ngakoso gumaludhuk geter pater dedet Herawati ngakak nganti kaya gugur agraning arga tegese pucuking gunung. Ndut panas mijil saka tlenging Antala toyaning samudra umep hangelem daratan. Habaring pangesti warsa pangidhepe Sang Betari Dresana labet saking moganing Sang Pandya Batari Druga kaya sinengkake lumerek ingkang wanci dewasaning ingkang mangsa kala kaya ginege ingkang mestine bayi yuswa 7 candra parandene sinengka lampeng kodrat piyak langse gumbala giri mijil kakung sumunar cahyane celeting pasuryan praeh-praehane ora beda karo gerangane keparat yen ora tak paeka besok diwasamu dadi mala. Rubuk mubal babal kang tahono campur ndut panas pitung geni merca padha panase kawah candra dimuka papaning pasiksan papaning geni kamurkan
nalika den prayitna semurire kwambale ditiyoni kani ngaya temen bayi isih empuk durung ilang pupuk lempuyange isih abang kowe dadi kurbaning kawengisan kowe dadi kurbaning angkara yen to donya iki isih ana setan-setan sing kaya mengkono sayekti ora bakal nuwuhake pepadang rene nyatane iku kesandhangan dosa lan luput isih ana daya becik ingkang mapan ana ing uripmu atining geni arep tak kumpulke dadi siji ana awakmu nyat langening dalangan aklar pantamun sartinon lir kekonan baguse ora ilok bregase ora jamak ana tandha-tandha turasing ngawirya rembesing madu pinustika tedhake ngandana warih gandamu wangi muga-muga nganti tekan besok nyembuh wangi lan kuncaraning jenengmu kowe kuwi sapa kek aku Semar Badranaya Yayageswara Janggan Semara Santa Duda Manang Munung ya aku iki Nayantaka Badranaya wis lumrah lah aku sapa kek kowe urung duwe jeneng aku mau nemu bayi isih klumut kowe nyemplung ana ing geni murup kene iki papan pasiksan langgeng jenenge Kawah Candra Dimuka Yaya Maniloka atining geni kang tak dadekke siji nambah ana kasantosaning awakmu ning kowe nyemplung geni nanging isih duwe daya urip kowe tak jenengke Bambang Wisanggeni aku Wisanggeni kek iya mula bukane piye lah kok dadi aku ana kene kek nek aku miyak warana tegese mbukak aling-aling sing durung kewiyak aku kesiku lah aku iki anake sapa kek mbuh perkara kuwi mengko kahanan sing bakal dadar kelawan uripmu nanging kowe tak kandhani kejaba merga saka daya urip ingkang nyalira ana ing awakmu nanging uga
kabiyantu dening dayaning Sang Bathara Ismaya ya Bathara Semar ingkang wektu dina iki lagi mayungi lelakonmu ngerti? Oh ngono Kek, aku matur nuwun ya Kek. Iya. Lah kene iki ana geni sak nggon-nggon panas, lah kok rasaku ora bisa panas. Merga kabeh mau saka dayaning gaib ngono. Lah kae apa Kek sing ana mburimu? Endi? Kuwi lho Kek. Ana wit gedene semono kok pange geni, wohe geni, godhonge geni. Kae jenenge Mandira Hakni. Oh. Kuwi papan pasiksan delengen ngisor wit kae ana wong pirang-pirang. Ditibani woh. Gedene sak woh maja nanging dumadi saka geni kang mubal murup. Mula kae sambat ngaru napung ning ora bakal ana sing nulungi merga pancen kae ngunduh lawan karmane. Dadi kae sukma nalika uripe ana ing alam padang kokean dosa mula ana ing alam kaya mengkene iki kudu nyaur. Oh. Lah kae apa kae wong lungguh ngadep meja cendhek wong papat. Tangane padha ngathung nanging disabeti nganggo pedang geni. Ora susah kowe ngerti apa sing ditindakake kae nalika uripe nanging dewa netepake keluputaning titah kuwi mesti wis dipetung, ngono? Oh, ngono kek. Lah kae. Ana ngisoring wit Mandira Hakni nanging sing sisih kono kae ana wong wedok jejer-jejer nganggo gelung. Nanging kena ngopo? Tutuke kok dijojoi nganggo tumbak geni. Nangis kaya ngono sambat-sambat parandene malah diteter ora ditulungi. Mesakake ya kek tak tulungane aja ditulungi. Kowe mengko ndak luput. Merga kae ngunduh karmane. Ngunduh karma nyaur utang tandurane nalika urip biyen. Wong wedok kae gaene nembang. Oh. Nembang kuwi rak gawe senenging liyan. Iya, nanging ngono kuwi walak-walak wonge. Nek sing dijojoi tumbak tutuke kae merga nalika uripe mbiyen senenge wadul-wadul sing tanpa kasunyatan. Mula dijojoi. Lah sijine kae apa ya padha lupute kae ora nek kae wong wedok sing sisih kono kae senengane banding-bandingke. Mandingake apa kae? Nek melu kono semene kek melu kono kok mung semene. Mula dijojoi kaya ngono kae. Oh. Iya ya kek. Lah kae ana sing nganggo kupluk. Kae jenenge blangkon, itu kupluk. Lungguh ngadep barang bunder gedhe. Suarane dak-duk-dak. Delengen kae dikapake. Kae disuduki wetenge. Karo dikekreki kantongane. Merga kae nalika joget. Ngendheg gamelan sak sir-sir. Mula dikekrek kaya ngono kae. Oh, ngono ya kae. Jenenge ora sah jenenge. Ora sah. Lho, lah kae ana nganggo keris barang. Nganggo blangkon kok keglundung jegur geni kae. Apa ora ditulungi? Kae ora ditulungi malah dikepruki, dikrutuki watu geni saka ndhuure. Tontonen. Kae apa kae dalang. Lho, gawe senenge wong akeh kok dipaeka kaya ngono ya kae. Ngono ya walak-walak dalange.
Kae dalang sing nalika uripe senengane gawek-gawekke kancane. Nampa dhuwit kandha sambatan. Gaweane ora seneng menyang kanca ya ngono kuwi. Oh lah kae. Ana meneh ya nganggo keris kaya kae nanging liwat kaya lawe mung sak ler ana sak nduring geni iki kok ora bisa kejegur kek. Ya kae dalang sing lembah manah jujur temen lan suci atine. Demen ngopeni karo kanca rowange lan ngajeni menyang yoga lan pesindene. Mula kae mengko bisa bablas ora kecemplung geni. Sapa jenenge kae? Engko lak ngerti dhewe. Inisiale ngarep dhewe nganggo P. Purnomo duh. Nek mung kowe gagas sukma-sukma sing disiksa ora bakal enteke mergo kene iki papaning pasiksan. Lah aku kudu kepiye kek goleki wong tuamu. Lho ku goleki menyang endi kek? Aku ya ora weruh nanging kowe mentaso saka kene. Nek wis mentas kowe ketekan jenenge para dewa. Iki mengko mapan ana ning kayangan. Kayangan kuwi papane dewa. Dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Dadi kowe takon karo dewa, sapa sing ngukir jiwa ragamu, sapa mbokmu? Dewa mesti ngerti. Upama nganti ra ngerti, taboki. Kok ngeblas. Lukku meling karo kowe rung genep. Kowe aja omong nek sing ngakon Semar, ngomong sing ngakon apa biacok kowe. Lah banjur wis karepe dhewe goleki wong tuamu ngene. Lah kakek Semar aku tak ndelik. Mangsut narimeng kabubudine budine kang den tawani wong ilahing ana badan wadak munggah menyang kayangan. Aku Bambang Wisanggeni. Kowe sapa? Sang Hyang Bathara Indra ya Surapati, ratuning Gandharwa. Lho yen ngono kowe dewa? Iya. Tiwas kebeneran aku ketemu dewa. Jare dewa iku linuwih wicaksana bisa weruh sadurunge winarah. Aku nyuwun katrangan sapa bapakku sing ngukir jiwa ragaku lan sapa ibuku sing dadi lantaran aku tumuwuh ana ing alam iki. Kowe mau sangkane saka ngendi? Lho, upama aku iki ngerti sangkan lan paranku mesti aku ora takon karo dewa. Anane aku teka mrene mergo aku ora weruh. Dewa mesti wicaksana. Kowe ngerti sapa bapakku, sapa mbokku? Ulun ora sumurup. Oh, dewa goblok kowe.
Sapa barang ngamuk? Bambang Wisanggeni. Bathara Panyarikan. Bathara Panyarikan kowe dewa. Iya. Yen ngono endi bapakku, endi mbokku? Lho, lah kowe iki anake sapa? Padha wae. Hut. Bah. Bah. Wah, jare menungso jeneng Wisanggeni. Kowe gawe geger. Iya. Sakarepmu. Kowe sapa? Bathara Sambu. Ya gini gawe horeg. Aku goleki wong tuaku. Nanging kowe wani karo dewa sing ngakon kakek sing ngakon sapa? Ah, sinale. Ora nek sing ngeruh ki kek. Kok elok men. Kae wong duwe samubarang. Dewa ki jangkep pirantine njaba njero. Lah kok dadi kandha nek ora ngerti. Ora weruh tenan kek. Takono karo ratune. Ratune sing ndi? Kae sing tangane papat. Tangane papat, lambene wis rada menceng. Jenenge Bathara Guru ya Jagatnata. Takoni, nek ora ngerti taboki. Piro tangane? Kowe Bathara Guru. Aku temboro. Oh, tak kira Bathara Guru. Aku kademen. Kowe roh bapakku. Bapakmu sapa? Aku ngamuk ana kayangan mergo aku goleki bapakku. Aku goleki ibuku. Mergo aku iki bocah kleyang kabur kanginan mendung kebaraten. Ora gadah ora pernah. Mula aku kepengin tekon sapa sing njalari uripku iki. Oh alah mbok omong mau-mau ora geger. Bapakmu ta? Iya. Nah. Iki ana nek goleki bapak. Kayangan iki metu kene iki jenenge kayangan nusukan. Apa enek kayangan nusukan? Ya itu bablas ngalor to. To nyabrang to nengen kuwi enek kuburan. Terus munggah ning pungkruk. Ono enek joglo. Nggone Dewa Bathara Guru. Nah, bener kuwi. Wong ilahing. Lamun ulun ora sumingkir ning jabaning jagat ingkang ora kena daya panari ing bumi yektine ulun bakal kewirangan.
Arep nyandi? Kae mau aku krungu kok arep ndelik ana njaban jagat. Lah, kae mau ratune dewa. Guru ki ya kae. Oh, Bathara Guru. Iya. Tututi. Lho. Apa aku iso, Kek? Jare ana njaban jagat iso. Kowe tak tumpangke ana ing epek-epek. Kowe tak tumpange ngepek-epek, tak sebul. Kowe mengko mesti tekan papane Bathara Guru. Tumpang ngepek-epek iki cengel. Ora omong, oh bocah kok benyanyukan. Numpang. Yekti ulun wis ora kena daya apa wae. Mokal kelakone kowe bisa nututi aku wisanggeni. Aku neng kene. Indra, waduh Rama Pukulun sanget ngwatosaken kawibawan paduka Kanjeng Rama. Ulun nedya marcapada kaki. Lunga meneh, Kek. Neng ndi? Marcapada ki ngendi? Ngono. Marcapada ki metu dalan kuwi bablas ngulon. Engko nek enek tugu sing kaya lilin menggo ngidul. Sethithik terus nengen. Oh. Kono kuwi, Kek? Iya. Kakek Semar lah aku melu no. Mawik nam Janaka kula wonten dawuh Rama Penemban. Oh, sesuatu kang tuh tak tresnani, Nger Arjuna. Aku rumangsa bungah lan aku rumangsa bombong. Sasuwinipun bapa mangun brata semedi. Ora ana cantrik manguyu jejanggan ingkang bisa leladi marang pun bapa kejaba mung sira ingkang tanggap marang greget osik ing atiku. Ngaturaken panuwun Rama Penemban. Iya. Kula rumaos jenak mapan wonten ing ngriki Penemban. Iya ya, Nger. Sing bijaksana nggonmu tumindak
ngantya kawicaksanan sakutuhe ya Ngger. Sinasaga dadi satriya tegese bisa nunggalake jagat telu. Raga jiwa lan sukmane bisa disekseni larasing pangesti pangucap lan tumindake. Nek pangesti pangucap karo tumindake iki wis jumbuh lati lan pakartine nyawiji, sira iku satriya sejati. Inggih. Aja samar. Lelakon kuwi wis ditata karo sing gawe jagat iki. Mula sinawang ngelmu ingkang mupangatiku nek bisa njalari ngerti menyang agunge sing gawe donya iki. Inggih. Ngerti menyang sampurnaning Kang Maha Kuwasa lan samubarang apa wae ya ngelmu kaya mengkono mau ingkang ndadekake menungsa tansah cedhak kelawan kang nitahake Janaka. Inggih Rama Penemban. Iya. Nanging aku ngumun setahun jembleng serendeng ya gene kowe jenak kowe jenjem dedepok ning Cakrawala iki. Lepat Agung Pangaksama Paduka Kanjeng Rama Resi. Sasampunipun kula mandhap saking kayangan swarga dahana ciptaning manah kula namung kepingin ngupaya katentreman. Jatining katentreman sampun kula panggihaken anggen kula necep purwita dhateng Paduka Kanjeng Rama. Inggih namung Paduka ingkang saged nedahaken dhateng margining katentreman kula Penemban. Syukur mangayu bagya. Nek ngono manuta sak laku jantraku Janaka. Tuan sembah nireng ulun kapurba risang murbengrat sahanani kang sanget boten nginten bilih Paduka pukulun Sang Hyang Giripati kepareng tumedhak pukulun pun kresna ngaturaken pangabekti. Iya Kaki Narayana ulun tampa. Wah. Kaki guru pasaku katura Werkudara ya ulun tampa. Kapareng Paduka tumedhak mring Marcapada kula nyuwun dawuh pukulun Kresna. Mokal munta jatining Bathara Wisnu ora nyawang petenging kahanan kayiwangan. Waleh-waleh apa Kaki? Yektine pepeteng ingkang tuwuh saka angkara moganing bocah ingkang durung sepira yuswane aran Bambang Wisanggeni ingkang wis kawawa ngrabasa para dewa. Sayektine upamata ulun ingkang amurba bisa mung bae sepira ta bobote Bathara Guru. Ulun minta saya kelawan jeneng para Kaki Wisnu mangsa bodha ora ngapa nggonira bisa tanggap marang gregeting osik iki.
Ismaya nggih kula. Nganti bocah wingi sore nggih. Jumbuhipun atur kula ngayun menika inggih wekdal dinten mangke. Wah, Kyai Semar kowe guneman apa? Sampeyan mengke badhe dong. Bocah sing kula gawa niku jenenge Bambang Wisanggeni ingkang mletik saking geni murup telenging ya maniloka. Mboten sisah koken pangendikan sing mboten gina. Nek sampeyan nganti nulungi Bathara Guru mungsuh sampeyan Semar. Aku kok ora mudeng. Kudune si Adi pekulitane padha lan pun Kakang kuwi. Kowe ngerti marang gregeting semu. Nggonmu maca Kyai Semar aja kaya maca Petruk Gareng Bagong. Wawasen sapa jatine Sang Ismaya? Ngaturake karahayon sarawuhmu Bathara Guru. Panemban ingkang ana ing sisihmu iku panengah Pandhawa Kaki Harjuna. Matna dhisik panyawangmu. Iki dudu panengah Pandhawa, iki siswaku kang tak tresnani. Aja apus krama, ulun iki ratuning dewa. Rantua dewa kuwi nek lagi peteng ora permana lukmu nyawang kahanan. Gage sawangen apa iki Janaka? Kuwi Arjuna. Iki muridku. Jenenge Margana alias Gogon. Inggih pukulun nami kula Margana. Nah, ngandel kowe. Iki dudu Janaka nanging Margana. Gage kowe arep guneman apa pumpung pethuk pendhita elek sing kaya aku. Gunemana Bathara Guru. Tak enteni gunemu sing cetha. Sawangen pendhita sing nganggo sarung kaya aku nanging sawangen sikilku uga ora ngambah lemah kaya sukumu. Tegese drajating kapandhitanku aku moh kalah karo ratuning dewa. Aduh Kakang Resi.
pantese kowe guneman karo kakangmu saiki. Gagang Ismaya. Aja kurang pamengkumu. Iki kudu cetha. Nek ora cetha aku gemang. Aku tak bali nyang kayangan wae. Tinimbang aku ngalah. Aku ngalah ning sak teruse keganggu rasaku. Aku mbiyen nampa dawuh saka bapak supaya Semar tumurun dadi pamong panengen. Aku kudu ngemong satriya ingkang ngambek saduwing budi cetha tumindake. Nek sing tak emong wis cetha, ning kena ngapa dewane genti sing ora cetha. Ya. Keblinger rasamu kowe nuruti panggodaning iblis. Aja kleru pandakwa, Kakang. Sayektine waleh-waleh apa? Wis ora kurang nggo lulun ngelekake kelawan Yayi Permuni. Parandene nerak pacak raja ngangger. Wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Hambrung tanpa dunung. Agan tanpa pitung dadine kaya mengkene Kakang. Nanging kowe kok gelem? Dilepeti getih letuh kowe kok gelem? Bagi perkara iku mergo aboting rasa nggonku darbe jejiban supaya ngomah-omahake putra. Putra sing ndi? Kowe ngaku anak menyang kabeh Pandhawa. Ngungkuli menyang anakmu dhewe nanging bareng anakmu sing nungsang puyang budine. Mbok ajangi jembar karepmu piye? Wis damar moncung ku cinupet teka semene Kakang. Sayektine ora prayoga setemene kabeh mau. Kanggo nulun ngelekake kaki Janaka supaya ilinga marang jejer kasatriyane nggone durung purna nindakake dharma Kakang. Iki sapa kae? Iki papi. Bapakmu nggih niku. Iki sapa Kakang? Nggih niku. Sing digembol kalian Betari Dresanala. Pun kesengkan laire. Jenenge Bambang Wisanggeni niki turah sampeyan. Besok dadi mustikaning satriya. Rama, bektiku katur ya Rama. Iya. Ibu mundi. Mbake digawa Dewasrani. Pun Kakang wong ayu. Ingkang ana trembuhana ingkang ora ana takokno. Kiraku jagat iki tanpa timbang kesugiyane Prabu Dewasrani. Aku anak dewa, bisa ngudhunke kayu klepu Dewa Ndalu. Paton kowe dadi bojone Dewasrani. Bojone sapa?
Ayo, arep ngopo kowe? Aku kapok. Kapok. Arep ngopo? Anggris sentik-sentik. Aduh, aku kapok, Kakang. Kapok. Kowe ngopo, Kek? Hes menengo. Nek wong tua agak penting. Ayo, kene. Kowe sanggeni kowe ngalih. Ngalih. Ngantek ora gelem ngalih. Apa njaluk tak? Nek ora tak cepetke, kowe mlayu. Rumang kamu. Tek ora iso to, Kak? Awak lemu yo ngene iki malah kepuntir. Ayo lungguh. Aduh, Kiai kapok. Kapok. Anakmu turutono, Olah pekertining cipta rasa ora nganggo dasar kaluhuran ki kaya ngono kuwi. Mamakmu mok tumindake. Nganggo kacamata bathok anakmu. Iya. Aduh Kiai, aku njaluk ngapura ya Kiai. Iki wae urung. Engko nek aku wis nesu tenan abur-abur aku tak suwekke. Aku kapok tak bali. Bali yo ning karo kandhan ana anakmu. Kresna sinayeng glung mangruk mining cakranira katon kumitraning asta duh kadangipun Kakang Yayi Kaibe Arjuna semono wingiting pasemonmu nadyan to siadi nyanjang lelakon kang ngidapi-dapi parandene isih kukuh bakuh kaya gunung waja tanceping kasatriyanmu Dimas ngaturaken agunging panuwun Koko Prabu Lepat kula nyuwun pangapunten iya ora dadi baya pengapa nyatane siadi samengko wis manunggal kelawan para kadang Dimas